B kinarya perak kang mangka sambunging kandha ingkang mapan ing negari Nuswa Kambana Prabu Drawalika kumricik suarane Yaksagara rupa Risadeng Narendra yaksa lalaku kan mawaling ingkang gambira marang ngisi siung lacala kudean Hong Dede Angkala Lodra Maha Dewa kuwi bocah tumenggung wonten pangendika ingkang adawu kaya ngenteni sileming pawa gabus kumampanging watu item saka dasaring banyu wis nganggo pirang cara nggon kuarep nyidra patine Gendrayana wiwit aku kongkonan wanda geni aku kongkonan mban eka sandi aku kongkonan gajaksasura lan liya-liyane ndi kabare urung eneng pawarta Ngastina rubuh Buta Pandhawa tata Gadiwisaya Indriyaksa Sora Maruta kowe tokong mlayu-mlayu eneng apa ngaturi ketiwasan sinuwun ketiwasan piye
Kula nuwun sewu nika wonten kabar lelayu. Patih Wanda geni pecah, sapa sing mateni? Raden Sudarsana menika kadang mudanipun Prabu Gendrayana. Mban raseksi Eka Sandi nalika semanten malih warni dados Randha Sambega. Lan ugi Patih Jawi Gajaksasura malih dados kuda. Ing pamrih ugi badhe nyidra yuswanipun Gendrayana parandene kekalihipun pejah ugi saking Raden Sudarsana. Wekasanipun Dedyakala Impuka ingkang malih dados sawer. Dados naga ageng nyidra garwanipun Prabu Gendrayana parandene ugi sampun pejah dening Raden Sudarsana. Kabeh kok Sudarsana. Grondolo kecut. Rek lampit kabeh mangkat to. Aku nganggo caraku dhewe. Angkat kabeh. Gajah kowe tak kandhan mripat cilik irung dawa wah tu karepe dhewe wis kerek lampit kabeh kerek iki tegese diangkatke kabeh lampit kuwi kloso bakale saka pring tegese dibedol kabeh nganti sak lemek-lemeke. Oh, Gendrayana ngendi papan dunung wah. Sapa iki? Branyak temen. Aku Raden Sanga Sekti. Putrane Prabu Sanga turun saka Raden Setyaki. Wah. Kowe isih sedulure Gendrayana. Bedah negaramu,
gajah ngamuk sapa? Gajah binggala aku kowe sapa aja mutar tanpa turun Patih Danurwenda. Kowe putrane Danurwenda, ya aku Raden Danurdara tunggal turun kowe. Iki Gendrayana, ya. Aku nata ya Wastina Prabu Gendrayana. Minggat aja gawe geger. Bangka. Tewang para kingken lir manguswa kang layon kenya ilang memanise wadananira layu kumel kucemrah maratan Ndara kula den rahipun medal kathah sanget kados ngaten. Mbok monggo ben digendhong Petruk. Rene Tuli bendaramu ingkang ilang epek-epeke ugel-ugele tugel tel kaya ngono. Bicara kayak gini. Nek omong ki sing cetha. Nek nangis ya nangis. Ilere didokne sik. Engko sik. Arep tak idoke ngendi wong iki? Kene apa piye? Oh, dapur mula. Enek ndarane kelaran kok malah do cengengesan ora. Ha mbok ya do dilipur. Ora. Kowe iki apa ya
ora nggawa gareng-gareng ngono to, Gong. Mbok wingi kae mbok gawa. Nek aku ora nggawa. Kae jenenge gareng rai nanah iki. Oh, wandamu ora. Ya angger lunga ning ndi-ndi kok petuk gareng kok werna-werna ya, Tru. Lah iya. Lah iki garengmu ngandi? Mulih gareng. Nek yaene iki gareng wis ora gelem metu. Oh, ngono to. Dadi nek wis bar gara-gara kae gareng iki mulih. Mulih. Oh iya. Nang endi kok? Nang Karanganyar. Oh. Kiai Semar. Kiai. Nadyan to kaya mengkene kahananku. Nanging sariraku isih kuat ya. Nadyan tasih kiyat nanging kula sing mboten mentala. Kula sing mboten mentala, Gus. Petro nang bapa ngendaramu. Punapa mirahing sun prihatin Mas Pogo mijil mulat saking katebian ana gajah telalene Hanggubet Nalendraya Wastina Prabu Gendrayana kaya tinotok Candrasa dadane Raden Harya Sudarsana kanthi sisa-sisaning kekuatan sumangkah wantuna ngrebat ingkang raka Kowe sapa? Raden Sudarsana. Liman Binggala. Anggep apa? Nyawane Gendrayana wis ana tanganku, Minggata.
sabkacarita nalika semana. Kinetok kadigdayane Raden Sudarsana nanging parandene kaya wis meh kentekan ludira. Arsa ambruk nanging maksih pungun-pungun. Enget pusakanira nenggih wangkingan ingkang den agem mapan ning gegere den inger nganggo sisaning tangan aning ngajenging padaran kaya den unjuk-unjukake munggah cinakot kang ukiraning keris. Dadi ngemut keris Raden Sudarsana ngamuk punggung. Ndara kula semaput kula bopong man bendang tekan gene Mbah sampean Mbah. Begawan ana apa sadu pinten-pinten dinten menika suaraning manuk bencing kados Sanjara Karna rijal ingkang mungal wonten ing kidul kilen tumratap raosing manah kula menapa kewangun ingkang kula cepeng gregeli dawah wonten ing lemah bapa. Oh keketes gudres ludira mancur tambuh-tambuh sotah ninggalih Dewi Sadu mulat ingkang putra Sang Arya Sudarsana ingkang wis katlasan daya wiwit ugel-ugeling tangan kekalih ingkang wis pinagas tugel tel.
wangsul mriki. Ibu. Anakku, nggih anakku. Kowe aja mati. Kowe aja mati, Yoli. Oh, utuku nggih. Lelakon kang mbok sandhang kaya mengkono. Oh. Pakartine sapa? Kula dipun pidana kalian Kakang Gendrayana. Putu sampeyan iki mboten lepat. Sing mamak mumuk peningale nggih Ratu Yowastina nika. Putuku. Dewa nyugata marang sureng perang ngudani arum-arum ngendan wing awiyat. Ora kengon ora ketong Pak Bong Pak Bu dayang tegar kali cedhek sama sing gawe. Yer Sidikara lan Sira Sadu. Pangabekti kula katur Bukulun. Ya ya. Sukti kula katur kados pundi yoga kula Bukulun. Henrada, dhisik esuk umun-umun. Kok wis tekan kene kowe, Dingareni kok risik men. Apa mbok cepetke lakumu, Rada? Iya ya Kakang Semar. Nganti horek kayangan jonggring salaka goro reh, goro-goro. Yektine Dewa Nakseni dumati lakon iki, putumu iki ora luput, putumu iki ora salah. Malah kapara wis marambah makaping nyambung nyawane Ratu Yowastina Si Gendrayana parandene kae wong ora weruh ing lelabuhan. Sutarsana kowe aja cilik atimu. Ora bakal ana ala tumameng becik sing gawe jagat iki maha adil sekabehe. Epek-epekmu titi mangsa iki bali kaya sekawit. Syukur Rada syukur. Ayo dewa mudhun ki ning gunane. Dewa ki ora mung nusul. Ning kudu metu dayane luwih-luwih. Dina sesuk kuwi kudu metu dayane. Ora mung nusul. Aja kaya ngono, apa kurang-kurang to, Kakang Semar? Kalau ki delok sing ngawur ndak dikira dewa ki ora welas asih. Sudarsana kula wonten dawuh Bukulun. Ya. Bagus tulus sing ati njaba jeromu. Kowe satriya nanging ora kaya kembang semboja sing njaba jerone ora padha nanging sira iki dadi satriya ingkang wangi njaba jeromu. Mbahmu karo mbokmu baneng kene wae kowe tak goyang Astina.
Aja kaget ulun ingkang Ngejawantah. Pukulun paduka kepareng rawuh wonten ing Yawastina. Nanging jebul malah sesarengan kalian tiyang menika. Kok sik aja tiyang menika. Nek atine wis ora seneng, ora gelem nampa kok njut kaya ngono. Anggepmu apa? Gosek Sudarsana. Ngene, aku ora susah. Guneman kang werna-werna nanging aku ya mung arep kandha karo kowe. Titi mangsa iki sejatine Sudarsana wis labuh nulungi kowe. Gendrayana, Sudarsana wis nulungi kowe. Nalika kowe diserang Ratu Naswakambana Prabu Drawilaka nulungi. Raseksi sing malih endang jaman biyen. Nate ana lakon ngaturake jeneng mawa wisa kowe kongkonane Drawilaka kowe ora weruh sing ngerti adimu Sudarsana. Iku kowe nyernake Dedya Taksaka. Uga naga sing arep mangsa Prameswari Padmawati ya bojomu kuwi. Malah ing antase Sudarsana wis mbok ukum, mbok kethok tangane. Ewadene kowe digondhol gajah. Dheweke tanpa epek-epek isih bisa nulungi nyawamu. Uga nalika semono adimu si Sudarsana kuwi nyirep geni pengabarane Dedya Wanda geni ngubar kutha gara-negara Yawastina. Tegese pirang-pirang bab ingkang wis katindakake dening adimu iki yekti dadi paseksen gedhening rasa setya bektine menyang sedulur tuwa. Areh ning nyatani jeneng sira iku ratu ingkang ora weruh ing lelabuhan. Dewa nyekseni kabeh pakartimu. Kowe Nalendra ingkang ora titing pamales nandukake pidana mung waton. Mula ora pantes dadi ratu Yawastina. Oh. Pukulun. Gosek. Apa yen kowe mung mudhun saka ndampar ngono kuwi, rumangsamu aku wis bisa mencep. Iya. Kowe ulun tundung. Lunga saka negara Yawastina. Lajeng dateng pundi pura kula Pukulun. Sinuwun kula tansah umiring nderek Jengkar Paduka. Lumaku. Bablasa mangetan pener. Golek ana alas ingkang jenenge alas Mamenang. Babatana kinarya bebodro negara gedhe ana kono. Oh. Koko Prabu, kula mboten saged nampi lelampahan menika. Paduka ingkang kagungan negari Yawastina. Paduka sesembahan Makutha Raja. Menawi paduka Jengkar langkung rumiyin, kula kapejah ana kewala Koko Prabu. Oh. Adikku. Jagat wis nekseni yen topun Kakang ratu kang ora weruh ing tata. Telas-telasing janma utama. Aku ninggal budi kang ora patut tinulat. Kudune beja dene aku duwe senopati pengpengan Yayi Sudarsana. Nanging
Kejaba si Adi wis bola bali nyambung nyawaku teko babar pisan. Si Adi ora tak wales nganggo kabecikan. Nanging pun Kakang malah tumindak nyiksa marang sira kang kliwat wates-watesing kamanungsan. Koko Prabu, kula mboten rumaos ngutangaken lelabetan tumrap kula. Rumeksa karahayon menika sampun dados jejibahan. Paduka tetepa dados sesembaning bumi Yawastina. Aku wis ora patut nyekel pangwasa negara iki. Negara iki negara ingkang jembar lan becik. Uripku wis cacat pakarti lan uga wuta ing budi. Wong sak negara wis ora bakal sumuyut marang aku. Pauku maning jagat lan pauku maning dewa menyang aku ingkang kudu ninggalake negara iki. Tumrap rasaku abote ora sepira yen to katanding kelawan pakartiku nggonku nugel tanganmu. Aku wis isin nyawang pewayanganku dhewe. Pun Kakang wis lila ngangkat sikil saka ing bumi iki. Aja nganti negara iki kebak memala merga saka pakartiku. Ngastina kang kebak karahayon tak pasrahake marang kowe. Pun Kakang ngakoni ya mung Yayi Sudarsana ingkang pantes sinudarsana. Kapejahana kula pukulun. Takosik. Lakuning lelakon apan kudu kaya mengkono Sudarsana. Pukulun. Lajeng kula kedah kados pundi? Gelem ora gelem sira kudu gelem nampa lan ulun tetepake jumeneng Nalendra ulun wisuda. Ngrenggani Purayagung negara Yawastina dadi ratu ingkang agung lan wibawa. Tak patrapi Mekutha kowe jejuluka Prabu Yudayaka ya Prabu Darmayana. Enrada aku rumangsa bombong bungah lan seneng. Jagat iki isih ana adil, jagat iki isih ana adil. Mangsa bodho omongen putuku ya kan. Semareka den prayitna semurireh iku ambali. Ndara kula sak mangke sampun dados sinuwun. Lah nek kaya ngeten iki jenenge ratu tenan. Ratu kok mung diangkat karo sing do melu-melu. Ratu cara kepiye? Nek niki ratu tenan. Paseksene Dewa Narada.
Kyai Semar iya nggih. Ratu sejati niku mboten badhe kasamaran dhateng ajining kencana sing kalingan jejember. Sing nyenyukri nanging kosok baline uga ora bakal kasamaran marang sejatining sesuker sing diwadahi piring emas.